kudu bisa bayar dewe-dewe. Aku kudu bisa bayar dewe. Nek ra tak ngonoe wing arep gandul. Sesone nek arep mlebu rumah makan rumah yang ado aku ning arep lawang kare kudu bisa bayar dewe-dewe. Canek cedile ra jamak-jamak ora. Yo. Kudu tak sengaja goro-goro setengah telu rampung goro-goro setengah papat rampung kelakon setengah limo paripurno jumbo karo tradisi wonten ing Wonosobo mereka pancen boten saged dipun ewahi mlayojo menika sampun ewah sakmenika saya gasi biasanipun jam sekawan. Samangke yojo menika sampun setengah papat wis paripurna. Sosok telu seprapat wis rampung. Kula nate nalika wonten ing pas yojo ke taman banjir menika rampung jam 2 seprapat. Pak Lurah ya nalika semono pripun iki Mas Eno? Ah banjir e aku yo. Asing banjir rak ngisor. Kuwi lha mangke suwe-suwe dhuwur aku yo. Ya jan-janipun pergelaran wayang kulit menika mboten kok nemun sewu mboten ateges kula menika badhe miragati dateng kapitadosanipun para kadang-kadang upunden sampun nggawa wonten ing Wonosobo menika mboten namung menawi wonten ngayuja menika mangke sak mangke sampun ngantos kelangkungi dateng adan subuh matur nuwun menawi kula jabaraken mangke mangke ndak mboten prayogi tur malah nelasaken wekdal ingkang boten wonten ginanipun ingkang langkung wigatos sak mangke menyampun Bapak Haji amin Suwarno sarjana ekonomi sampun kepareng inggih menika misuda dhateng putra putrinipun mancik wonten ing gapuraning gesang ingkang sejati lha emong mila sak mangke menawi kula dipun dawuh supados munggah utawi kula matur minggu menika munggah gapuraning urip tegesipun sampun ngancik tataran netepi kewajiban sing kakung dadi bapak sing tenanan sing putri dadi ibu sing tenanan tumunten sasampunipun minggu menika ngancik dinten Senin Senin menika mengku teges seneng ana bojomu aja pisan-pisan nyenengi bojone tanggamu kurang-kurang bejane dikepruk watu menika Senin mila dipun tresnani garwanipun menika dipun tresnani saestu lajeng sasampunipun Senin menika Selasa Selo selaning menungso jasanipun Selasa mlebet wonten ing dinten Rebo Rebo menika ateges kerepo amor bojo merga sing digadhang wong dadi manten menika namung wijilipun putra menika dados talining katresnan nek kerep amor bojone mesti bakal enggal entuk momongan kemis menika ateges memberantas kemiskinan nah dan wonten sampun rapetipun kalian tiyang mangun bali wisma
ning kemis menika memberantas kemiskinan menika wong nek arep dadi bojo ki ya gegarane aja mung wani tok, aja mung seneng tok. Ning kudu duwe cekel gawe mergo nek urung cekel gawe kok wis wani duwe bojo mengko ngebot-boti mara tuwa. Kurang-kurang bejane malah ora ngepenake uripe wong tuwa. Apa-apa njaluk wong tuwa, apa-apa njaluk wong tuwa. Ming terus mende marang panguasaning wong tuwa ora gelem bebodro dhewe, ora gelem budidaya dhewe. Kemis. Lajeng ngancik jemuah. Jemuah menika saking tembung jemuah. Antaraning putri lan kakung menika aja nganti ana tembung jemuah. Jemu menika jelek. Mula kudu iso ngadi salira ngadi busana upamane. Temanten kakung menika sadurunge dadi manten biyen jaman ngapeli sing putri ya wah. Minyak wangi. Klambi ya sing setil dilebokke, katok ya sing metetet. Dompet dhewe dompet sing dawa men ketok bokonge kae. Oh. Lha nuwun, Dik. Mangga, Mas, ketok bagus rambut dikae minyak. Ning bareng wis duwe bojone kok terus sak penake dhewe nang omah sarungan. Monggo ora tau wadus, ayo wis. Miku engko nek iso nemokke tembung jemuah. Sing putri ya semono uga. Jamanise dhewe urung dadi manten urung dipek sing lanang. Wah, le bengesan mero-mero pupuran. Manggurok sing kira-kira kuwi sepan sak dhuwur dengkul. Wah, men ketok sikile nglencir. Bareng saiki nang omah meng ngondrokan. Mongko ora tau raup tangi turu angop bul. Ngembon-boni rono rene. Anggriawan meng petan ning ngarep omah. Ayo, sing lanang jelek, sing lanang jelek. Mula kudu tetep ngadi sarira ngadi busana. Terus ngancik setu. Setu menika saking tembung ning setake pemetu. Sing kakung simaune pemetune sak yuta upamane sesasi, lah kuwi kudu diparingke bojone 800. Sing 200 didelikke ning topi. Kanggo kebutuhan wong lanang nek tuku rokok. Maksud kula ngoten, mboten kok elek niku mboten. Dadi rokok kuwi ora ganggu karo kebutuhaning piyai putri. Ning tetep kudu duwe dhuwit dhewe didelikke ngoten utawa ning helm mansak pitulute soalé wong lanang saiki nek delikke dhuwit primpene ra jamak-jamake delikke ning helm konangan delikke ning sepatu konangan delikke ning setu tuku setu sing ana ristinge ayo wis aneh-aneh kok ya wis ora dimplok len jupuk nek ming bodol dadi gupak wae Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Ngaten menawa saged laturaken nggih ngundang Kang Gareng karo Bagong ndak jame selak ngoyak malah saya padang penabuhku do nesu ora mengko. Biasane bubar jam 4, bar setengah 5 iki wis ana sing ngono kuwi. Nek nganti jam 5 urung bubar, mongko dikrukupi rapet, srengenge ora ketok bareng buka kerukupan biar lah dualang orang nganggo bubar ya ini sampai naik dhewe ora nek tambahi wah sing marahi ngono kuwi jeneng lek ku tak wedeni ngono kuwi lho ha iki wis iki mau didom roson wis lho piye ta iki kepiye ya oh ya wis tak tampa sadurunge dadi Adep tasma aku nyawang selendang biru sinden pitu jan was ngabehi kabeh hanyelai janji ayo nak Lia adikku wedoi jan selendang biru jengkoi jan maneka mawarna-warna yang ngrumune nyindeni srepek 6 yojo rasa solo lha wis piye angel banget iki dan yo nak hanyelai
dikai gamelan sliring yo, suarane melu sliring. Iso pas lho rumangsaku sih. Selendang biru. Selendang biru. Angel lho iso nyengkok-nyengkok iso padha gamelan. Selendang biru. Selendang biru. Hamong ngenai hati nora tekan batin setiamu, nora tekan batin setiamu. Aku igumen iku kancaku iki nek ngantuk rupane werna-werna. Sing gendik sing gampang kuwi nek ngono kuwi kaya kura-kura ninja. Mengkari ngekeki wajan gegere wis. Sle, monggo. Selendang biru. Tak ngundang Kang Gareng, monggo dipun dawaken serpek Mbak Lia, monggo. Tetep ana. Yo. Tetep ana janjimu selendang biru. Pengestumu apik terus syukur. Suwane ing dalem sapa iki? Bapak Haji Amin Suwarno sarjana ekonomi. Ewoh apa? Duwe gawe apa? Ngunduh mantu tasakuran ndaopake putra putrine. Sakinah mawadah warohmah ya, Tru. Heeh. Supaya iso tetep dadi tetep rukun sih sinian lan diparingi momongan ningkeng nek lanang ya soleh, nek wadon ya solekah. Ya. Iso njunjung derajate wong tua, iso njunjung karo mbahne. Ya. Ora sandata tak pindoni wis ngerti to, Gong, daleme sapa iki? Pamin. Ah iya. Pamin sapa? Suwarno. Heeh. Sarjana. Pamin kok sarjana piye to? Pamin sarjana. Wes kowe menclak-menclak tonyo raimu. Pak Amin apa Pak Sarjono? Loh, sarjana ekonomi ini ditele. Oh, S.E. S.E. Waduh aku itu. Wow, ini ya sarjana ekonomi S.E. S.A.E. Oh, Oli. S.A.E. ya Oli ora. Ya mengawak Dewi seneng-seneng ya, Reng. Sak kamat-kamat ngatur ke pasugatan upama ana cuane Tiagung Pangaksama jeneng menungso ki ora iso sempurna. Ha iya. Embane kaya wong masak upama ning kono masakane pas enak dilalah ning kene rada kebablasen apa niki uyahe terus rada kasinen ya nyuwun pangapura. Ya. Panjen kabeh ora sempurna. Heeh. Sing wigati pokoke muga-muga manten tetap dadi mantan sing sakinah mawadah warohmah. Iya. Lahir batin gone apa jenenge tembayatan truk tekan kaken-kaken ninan-ninan. Salah. Lho kok salah? Nang ndongake mantan kok aja tekan kaken-kaken ninan-ninan. Hmm. Maksudmu tekan tua terus pisahan ngono? Lho ora. Kaken-kaken ninan tekan tua. Nek cara aku ndongake tekan puputing yuswa le padha tresnan tinresnanan. Oh. Dadi tekan iya tekan akhir zaman maksudnya akhir uripe ya ora menceng sithik-sithik ora menggok sithik-sithik apik kuwi Gong donga sing ngono kuwi ya apik iya
perusahaane Pak Amir. Amin. Ngawur wae. Pak Amin. Saya maju, saya maju. Iya. Muga-muga cebonge ndang dadi kodhok. Wis. Cebong jaya kok. Saya gedhe maksude. Iya, ya bener. Kagungan gamelan barang rumangsane ora. Iya. Apik gamelane, apik pokoke mingkari nglaras. Nganggo dilaras kabeh. Apik dikinclongke terus ditata ning ngarepan kono dinai rega. Wis. Konjur dinai rega ora. Panjenengane piyai duwe ora bakal adol-adolan karo ora kaya kowe duwe sithik todol, duwe sithik todol. Lho, hobi e. Lho. Ngedol kok hobi ora. Seneng ae aku. Seneng. Ya jadi terus kaya ngedol kok seneng sampe naik dhewe ora. Tenan anggone aku wis ndak-ndakno, Tru. Heeh. Kae delok sawangan kae, usoke wis. Maune rengket saiki arang-arang. 2 meter jarake. Lho. Mula ditumpangi gendeng ya melengkung. Ning ora apa-apa, sing penting keyupan. Iya. Ning sing jeneng omah iki ya nek iso dienggo turun temurun. Nah aku ora, anakku tak kon bebodro dhewe. Anakku tak kon usaha dhewe. Sing jeneng gaweke omah nggo anak iki nek tumrap aku etungane kleru. Lho. Bocal terus ora maju pikirane mung gumantung karo wong tuwa. Mula anakku sing barep kae bar dadi manten terus tak kon minggat. Weh. Pengestumu saiki nang isor kretek. Nang isor ayo gelandangan ayo rasa ngopo-opo kok. Nek ya wis ben mung dipercot rasane men bebodro dhewe. Weh, bapakne iso tuku lemah ngendi-endi, anake ora iso tuku lemah ngendi-endi. Ha iya. Ngerti kondangku kok Kalimantan lemah ya tuku. Tak gorene. Lho. Lemah kok digorene. Ameng sak plastik kok. Anggemmu semeter, Pak. Kae wetan kowe dituku terus. Ana apa sing adol? Ana. Dawane 2000 meter. Oh, ha to. Lebare setengah meter. Aku ya apa ya? Galengan. Jare kali. Salah. Wong ndagel iku kudu menggo. Oh. Ngono ya, Kang. Ya tetembangan sing kepenak iki sindene pirang-pirang. Ayo. Jam telu kurang seprapat ya truk ya sebo ya nggo sike sebo urung-urung ora urung nembang kok wis sebo iki pancen gara-garane setengah telu wiwite kok gong waduh jan bubar setengah lima tenan iki truk stak niati ha iya wong wis arep poso kok dipengpengke le mayang heeh engko ndak apa ngintip mayang kok ngintip ora. Angko nek wis Ramadan wis ora mayang ki terus kowe sulak-suluk kae. Ha ya ora apa-apa to ya. Kancane ya wis do bingung. Wis mulai are do usaha apa? Ha iya. Sing bonang ki malah wis ngolak ke saiki. Arep adol kulak kok ling ngolak ke saiki. Celak poso semenang nek gedisian kancane wis diplastiki. Bareng Ramadan wis bosok. Ha iya. Asih do adil. Ayo nek ngene iki kudune pancen ya tata-tata. Sing jeneng Ramadan ki wis mulai sepi tanggapan. Kuwi celek dicelengane didudah nggo kulakan apa nggo dodol pas bulan Ramadan. Nah aku ya ora. Aku mung tak nggo tuku pecis karo sarung. Lho. Wis kuwi ben dina entuk panganan. Nah, terus sarane lho melu takjilan. Angger jam 5 menyang jam 6 mulai. Oh, nggawa dus-dusan. Wis pokoke sapa masjid. Iya. Engko nek arep bodo wis turang telung dina kae takjilan mangkat terus telung dina sak bare sak durunge bodo ora mangkat. Mergane nggawa sandal. Tak laporke kowe. Wong kok kaya ngono. Kedoane sak misore dramaan. Tak laporke kowe sik cenah. Nanti cum-cum ndak kaya ngono kuwi. Nembang terus? Ya. Kowe sering sing tuwa. Sing tuwa terus mati ring. Hus. Atunya lho kowe ra. Ya, tak nembang ya. Ya, arep ngaturke apa? Suarane Mbak Lia. Melia Arta. Melia Arta iki sapa? Lia. Syukur. Wah, masalah kebur. Wah.
tak menggok sik terus. Mula nek ngerokok iki ora oke-oke, watuk. Sing ngomong sapa? Yo. Gambare nang wadahe rak nyemelangi to rek. Ngono. Gulune dibolong. Loh, badane gosong. Pakai lek udut sak mbakone dipangan kok tadine ya. Gelis modar ngono kae. Ngene ngayal kowe iki nek karo kesehatan pancen rada nglirwake. Are mbang apa terus sing kepenak nyuwun pambiyantune Mbak Lia wae katurke didaturi nembang apa? Manut panjenengane jineman ya kena sinom parijo sing alus-alusan. Ya, engko sing kasar-kasar digawe Bagong. Heeh. Ya, apa Mbak? Jineman Mendes nggih, Mas? Mendes. Nggih, wae wow, enten. Heeh, kelingan aku. Mawon sing nyuwun jineman Mendes. Ya. Jineman Mendes ndese atos. Heeh. Asal nganggo ndese atos ya. Jineman Mendes iki miring. Wah, kowe iki ora gendeng ora. Jineman Mendes iki sing ayo rukun. Neno-neno gulur kambang. Wis ta terus ora takon aku wis ngrekoso lumbengi iki terus. Ora takon bae to wegah. Le mangsul iki wis golek-golek lho aku terus. Heeh. Yo. Gandes luwes yen sinawang salae. Hae, hae. Oh, sing iki. Ayo. Gandes luwes gandes. Kok gandes ora. Yo. Hakarya sang semesripat seripit nenae ora ati ayo tulus sing ati janji ora dilanjani kurang tak gendang ketak ngetung de ngetung aku mbiyen sak durunge arep dadi dalang janan arep dadi pengendang kok ning ora sida. Amula pengendange ora tak tuntun wis ora. Iso nang mandes mondang isane ming sinompari jota. Oh iya. Nanone deng ngurung. Dasar lencer kuning nemu giring. Pindha. Aku cepet-cepet kelingan dasar kurang nemu kiring indah ya udu kok didadekke Banyumasan ora pindha masih nang leng dulung kan niki ngrunekke jineman Mendes. Heeh. Karo ngombe kopi mongko gelase gedhe. Heeh. Kopine rong sendok gulane sak cimit. Ah iya. Oh seruput nu seruput ngono nang mipat. Mergo saking enake, saking paite. Ah iya. Terus nyetel radio ceklik. Gandes lho sing nanang. Ana-ana. Rama kandang tanduk tinggal aku ini ora apa rasa ngono langsung kok bojoku saka mbun jero omah kae nggawa baki weh isi cuek karo tempe kemul wah nek cara kene tempe kemul ayo tempe kemul ladekke ning ngarepku monggo Mas daharane tempe tak jupuk leletke sambel let iya tembel nyeruput kopi pro wah nang mripat prepet prepet prepet
neng weteng senut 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 langsung mangsur. Ayo. Ya jeneng ora mbok mbayangke sing penak-penak lenggah pendopo wedange teh monggo gulane gula batu gula karo gelase gedhe gulane waduh edianane. Ha iya terus dicuri nganggo teko tur panas kae gulane melarut sendiri rasah diudak ming diubahke cangkire wis legi terus seruput seruput bojone metu saka jero omah. Nek aku piyai duwe iki martabak. Walah. Martina, martabak. Martabak. Martabak jerone ndok gemak. Wah, jane nak aku mbayangke nak patruk. Heeh. Lomboke lombok hias. Sing mlenthong gedhe-gedhe kae. Ha iya. Ayo cah sugih kok. Aku meneh lombok biasa, lombok ya lombok hias sing larang. Sing ora pedes. Saya mangan martabak cepluk baru itu seruputi wedang set nyetel gandes lu nyanyi rawang nana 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 nek untuk untung untuk untung untuk untung dasare tip kui merke ESPN tip kok pionir pionir yo tip cilik salone tak leboke gentong wah kemluntung kaya apik banget ora. Nek kowe piye, Gong? Lungguh nang ndi? Aku biasanya lungguh nang kijing. Ayo silir nang ngisor wit Semboja. Dasare jaratane jembar. Lungguh nang kijing. Terus kudu bisa mbayar dhewe-dhewe. Aku kudu bisa bayar dhewe. Nek ra tak ngonoe wing arep do gandul. Heeh. Sesone nek arep mlebu rumah makan rumah yang ado aku ning arep lawang kare kudu bisa bayar dhewe-dhewe. Cah nek cethile ra jamak-jamak ora. Yo. Kudu bisa beta Mas Mantri. Ora apa-apa. Aja sok muni Mas Mantri kula. Lah pripun ta? Wah, wis. Pripun ta, Mas? Nyemelangi. Oh, ngerti-ngerti nek mak duk ngono ta. Lah nggih kurang kompang jenengan le ndawuhi kula arang-arang kok ya. Sesuk melu neh, nah aja kuwatir. Oke, siap. Aduh, ayo piye? Wah, kaya suaramu apike ra jamak-jamak ngono. Cengkokmu warna-warna terus ya iso tiba nggone kabeh. Ha iya, ya pancen apik. Ha iki kudu nglarani sinden siji iki terus. Keplok kae, kurang ajar. Sing bonang keplok. Bungae ra jamak-jamak. Ya wis ben ora. Dombeni ndak sesek. Ayo. Mendes kenes kanas nenes gonas genes. Wah, lupas jaluk di kerok sirahe. Sing ngempul iki wis gundul kok iso arep tok kerok. Apike dibekakang terus godhoke wedang. Terus sirahe celupke nggon wedang terus diklonyom terus. Medeni ora. Yo. Ayo pitengno pucet ngono. Mane ilang kulite. Yo. Pacane
trekel nguci wate ke indah kragase sumrang lek katribane ibayan jumbo lahir batine ya arang ya wis nang ndi-ndi sapa-sapa ngejak kok ya rek opak mantep ya ngejak. Oh, Mas Yoyo ya ngejak ya jebul jengkoke ya apik tenan. Ha iya pokoke aku iso nek kowe selo pas ora nderekke para bapak-bapak apa pun den dalang, aku ngerti mayang rasah nganu ngenteni takon, langsung ulon. Langsung nang yo jengko tak sepurke bali ngetan. Lho. Ayo ora apa-apa, ya isih krandah dhewe tur isih sedulur dhewe kok ya. Ayo reng pisan kas. Jejere iki ya suarane ya apik. Iya, sing aku kacamata kuwi imbang wong loro. Awak-awane ya imbang. Jan karo kaya ngono pergi mati. Ayo yuk genti kowe jan. Imbang ditimbang wae iso sak traju sak bobot. Bunga banget iki. Heeh. Bunga deke. Bermono berembali. Nggih napa, Pak? Apa ana? Kowe ya jineman ayo. Iki ya Mbak Ayu iki ya suarane ya apik. Ya ming kudu memperkaya cengkok. Ah, memperkaya cengkok kuwi tiru karo Mbak Lia kuwi cengkoke ditirokke. Wah, enak banget pinjang. Kudu do sinau ora. Iya. Mangga. Ngaturke apa Mbak Ayu Purwarestari? Ya, iki saka sinden saka Kulon Progo. Rambi lurik nggih, Pak. Rambi lurik kena. Wis sak karemu sing murah wae lho. Iya. Nen non nen no klambi lure lira liri pantes tatyo patuladan pembangunan bangun cengelmu iki lho. Iya. Awan mau ya wis wayangane. Heeh. Dalange apal aku. Oh iya. Ketara ngarepku teles iki. Yo. Teman jar suarane jan speakere apik dasare ya JBL. Ngene Petro ra JBT ya. Neng nggo nyuara iki klerek-klerek. Iya. Calon JBT nek nggo nyuara ki agemane teot ngono mrene. Sampai
piye. Pengarawit ki nek cerdas-cerdas ki ya klambile ya nyandak. De entok getok tok kuntok wajan penak tenan. Sitere ya tro. Heeh. Kemrincing nang kuping. Iya, jan. Rebibab rebabe. Rebabe jan. Wah, kaya dirubung lemut. Iya. Gambange ya, Tru. Ah iya. Ting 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 dong dong ting dong ting ting dong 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 pas jan kaya jali-jali dari Betawi. Kulintang. Gendere jan wah. Ayo kanca-kancane apik-apik kaya ngene iki terus kepiye lho regane ayo. Iya. Angel to? Heeh. Mula kudu dapusi. Ah iya. Ya. Bangeng langsung terapan surga tangguh wawatan kebunan kebunan wis cukup aku wis loro ya kuwi jineman Mendes karo jineman Klambi Lurik. Ya. Genti kowe Tru arep nembang apa? Tak minangkani pamundutan sing sore mau ora iso diaturake ya reng. Ah, apik kowe. Engko ndak gelo penggaling para lenggah. Ya. Kene sing nyuwun pepeling. Waduh. Pepeling apik iki Tru. Takun tak nang ning takun tak ning nang. Nanding nong ding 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 eh kok wetan dhewe to? Heeh, wis terserah. Wetan ya kena, kidul ya kena. Yo. Rukun Islam. Kang lima puniki. Neno. Jenggo sembrono iki tuntunan bener. Anone rukun Islam pun niku. Ano sahadate Kang Angka. Kang Angka siji Kang Angka Kang Angka loro sa so
dene kangka dene kangka telu Ramadan nindakke poso Ramadan nindakke poso papat jakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna. Yo, tunak tung tak kuntak. Nek ora dong ora sasa merono lho. Tak kuntak, ora tuntak tung to ora. Senale diwalik-walik ora. Tak kuntak, yo. Kur.
sebab iki mujudake sewijining tuntunan terus. Ya sebab, iki salat limang wektu. Ya, kita jaga ing agama. Bener kok. Ya, dilanjut ya, Le. Dilanjut. Mingkari wektune 15 menit ku ndak keblandangan. Keblandangan, heeh. Ya. Ana sing kepareng nyuwun sore mau urung diaturake. Loro sing ora urung dadar sampe dalase ate ketu. Oh, kowe iki omong apa ya? Aku omong apa ya, Tru? Oh, to ya kowe. Wong nek makler iki aja omong. Lah omong teng pecotot ora. Loro sing urung diaturake ya kuwi gubuk asmara karo tembang kangen. Ya diaturake. Gubuk asmara sing apa tembang kangen sih? Manut. Garang piye penemune sing tuwa dhewe. Nek pancen aku ya gubuk asmara mergo bar saka gubuk asmara ki nandang kangen. Wah ya. Gubuk asmara sing paling jos. Wah lho kepiye to? Gubuk asmara ki ora ana liya kejaba mung. Aki Ika. Aki ra. Yo. Diaturake. Mangga. Nyingkar nyingkur. Wah. Coba kaya ngapa? Ya. Nyingkar nyingkur. Ketemu pertama ya ungkur-ungkuran. Mergo isin. Ah iya. Sing nonton saka partai apa ya? Oh, partai. Seragame ijo kabeh. Linsen. Linsen. Yen ke. Mo. Sesawangan lho nyebut daerah kene iki. Sesawangan apa? Oh, Lelampahan. Urut to. Nek ora apal ora iso aneh-aneh ora. Lelampahan. Pemergo saya tuwa aku lalen ya, Tru. Dari telur lima, telur loro. Wow, medun meneh. Tresno tulus natian nengku bukas moro. Iye, Pak Haji ki panjen piyai sing blobo. Oh, yaines susu ya tru? Kopi. Kopi wae susu, susu. Ki apike rasa diterke ngono kuwi, sapine wae gorene terus do ngiras. Talani nang ngono terus do ngiras. Durutke saka pojok kono. Ah Pras TV mesti suwe dhewe mempengi ra jaman. Ye. Neno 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 mangga kopi. Oh,
ora sok gawe bingung pengendang. Kendang omeng tak tung tang tak deng tang. Eh pengendang pencak silat kok. Oh iya. Ya wis kon. Ya wis. Blok. Jeman iki rasa ngejem. Bingung ke pengendang ora. Aku pengen ngarang dhewe. Ya, ya wis. Bar iki tak karange ya. Ya, ya wis. Manut cangkemmu. Heeh. Ya. Rampung gong, wis rampung. Engker aku marai gelo, aku lagi ngarang. Ya, coba nek. Aku sing nembang, kowe sing ngejemi. Ya. Neno neno neno, dung dak dung dung dak dung, dung dang dung dung dak neno dak dung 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 dak neno neno, dung dung dak dung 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 dung. Kuwi jam apa kuwi? Kok sik iki durung ngejam iki. Durung ngejam urung, lagi ngopo? Ngejem. Bagong ora lambene. Ayo sing terakhir diunekke. Ya. Tembang kangen to, Gong, pamundutan saka YouTubers.
nonton YouTube kudanan iki jenenge YouTubers. Yo diaturake sapa sing kepareng nyekar, Mbak? Elisa or karo Salaso. Yo. Dibawani wae. Terus engko leboke tembang kangen. Jam-jamane sing beda meneh. Yo. Iki dituntut mikir pengendange. Heeh. Ora mung begijikan. Eh wong sipate ngono kuwi kok ya, Kang. Nek ngendangi wayang dase kok arep pitil. Nek gogrok. Oh kendangane ya apik kok ya. Ya mung kurang tak deng iki kurang pas. Tak ketulun tok kedel. Tok tok no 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 tang de rusahwe. Tulung. Tulung. Aku mung kendele tulung iki ngapa? Iki dikendangi ora matur nuwun malah senengane ngece ora. Pos pengendangi ora iso menyang dikendangi kok malah ora matur nuwun ora. Jane iki ora apa-apa menyang, pancen tak kon ra menyang. Oh. Pengendang pendemung sinden tak wis nang omah sik sing tentrem aku. Rasa mangkat sik kok konem sasinan aku ya. Padune kowe iki mengarep meraup keuntungan yang sebesar-besarnya. Ayo, ayo sa. Kangen ku tanpa upama. Kok bawane kuwi engko tibane kangen pengkangen. Ngene rasane. Rindu-rindu wong bagus gusine biru. Pojo-pojo lek kangen. Gusine biru. Gusimu kuwi. Kok dengkulmu mlacat iki. Mong seliramu kang dadi telengeng ati. Prastiwi iki ra kersa kopi kok ya dinehi kopi kok ora gelem. Karo Mbak Neti ya ora kersa kopi. Senengane wedangku kok ya sabar lagi disaponi. Seliramu, seliramu nate ngendiko. Tresno lahir. Tresno lahir trusing ya ditibake gong tembang kangen monggo dados. Oh,
No. Apa ikong kok orang ini cendol dapat cendol dapat belum apa sih tumplak aku muni cendol dapat cendol dapat 500-an bakule muni 800 rasih totok tuku ya rasih totok tuku ayo wis munggah 300 terus nek ngedongi kaya ngelegake ati ning jane mengino apa gong mengino menghina, menghina. Oh, ya sura popo. Selendro kayak teruk. Ya. Kiko awal dewi kok dadi kewala kewale. Biasane sebo neng negara Ngamarta kok iki kok dadi Ndara Janaka njawi sowan neng negara Ngastina. Ndara Janaka iki areng larapake manten saka negara Ngastina. Prapten nang pertapan Cakrawala. Oh, ngene sapa kuwi, Gong? Eh? Ngene sapa? Ngene Lekmul. Angane bekan Dewa Kartika ya takon gone sapa. Kuwi gone jenate Suwargi. Waluh kok dinggo. Ayo lucu e. Gone sapa reng gone Mbah Kasan. Ayo. Disebani. Ayo. Nganggo gending apa to? Ora sawerna-werna. Sing kepenak wae, heeh. Jane nyaning taloko.